hewan kurban, lanjut metiki mangga. Sebelum pilih-pilih hewan kurban, kenyong mampir maring warteg. Tuku jangan matang seperti biasa, tuku bae ora usah masak lagi males. Tuku sing kepenak, iya para lur. Lanjut maning nakene nyong maring lokasi bakul wedhus sing menjual hewan kurban. Soalnya kan seminggu maning ya lur, lebaran Idul Adha. Dadi nakene bakul wedhus, bakul sapi nang ndi pasti bakalan ana. Nah, kebetulan banget hari ini anaknya nyong kepengin deleng wedhus. Pas banget nyong lewat nang kene, dadi nakene nyong sekalian garap milih-milih lah ya. Kira-kira yang mana yang cocok buat berkorban. Kira-kira sing lemu, sing dagingnya akeh, terus sing lagi rasa mangan iku lah ya. Dan ini ada beberapa sing tak wae mangan ora gelem, mungkin kuwaregen lah ya. Makanya juga ana sing galak lur wedhuse kepengin nyeruduk-nyeruduk gembok wis tak dulang nang ngarep lambe bek ora gelem mangap. Dan ini ada yang gelem mangap lur. Nah, ki sing tak pilih nang nyong. Kudu tak pilih nggo korban lur, tak pilih ya tak wae. Ket ben sedurunge disembelih kowe engko dagingnya akeh ya lur. Alhamdulillah tahun ini aku belum bisa korban. Semoga tahun depan ada rezeki ya lur buat berkorban. Aja korban perasaan baik, gantilah korban sapi apa korban wedhus. Singkat cerita kenyong lanjut ke meti pelem karo bapak suami. Sore-sore lur ke video kelanjutane. Soalnya peleme nyong pada entek lur dicolongi. Wong uring ngemet ora gelem nembu, ngerti-ngerti peleme sing gede-gede pada entok jelai banget apa ora gemletek banget. Ya meskipun nyong kontrak nang kene seenggane karena garep njaluk pelem kan ngomong ya wong ana wonge. Rumah kosong apa enggane nyong dianggap setan. Pokoknya sing liwat ngarepane nyong mikir tok wae ni mangga soalnya mbok enteng nang wong sing nyolongi asuh nyong pada ngemeti ora gelem pada ngomong. Enggane nyong sing dina-dina nyaponi esuk awan sore sing ngemeti manggane kesenengan wis kaya ngemet ngone dewek padahal mah ya ana menungsa nang kene tapi alhamdulillah ke nyong esi uli semene lah ya nganggo lutisan ngesuk.